Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngopo to wong mati kok kirimi Fatihah? Wong lara kok kirimi Fatihah kuwi sing ngakon sapa? Nggih. Niki perlu kula aturaken. Sebab Kanjeng Nabi menika dawuhipun ngaten. Al-Fatihatu lima quri'at lah. Cara Jawane Fatihah ki nek diwaca garek niyate sing maca. Nek lek maca Fatihah niat gawe nambani wong lara, insyaallah dijabahi sing lara mari. Amin. Nek lek maca Fatihah diniati kanggo ngirim wong mati, insyaallah sing mati diparingi papan panggonan ingkang niki dawuhe Kanjeng Nabi kok. Garek niate. Sampeyan lesu wetenge. Upama kok kuwi. Maca Fatihah niate gawe tombol lesu. Niku anggere mantep tenan mandi, Kang. Kula wis jajal kok. Estu niku. Gek tahun 93. Pas aku munggah kaji. Awit enjang niku urung sarapan. Terus kula niku ngejak kanca kula kaji niku ana kaji tolib utang karo kajine Samsudi ngledok. Njur karo meneh siji kajine Nur Hadi. Cek ana ning pun pejah niku. Niku tiyang sekawan niku jam 8 esuk niku tak jak njur dono masjid enten apa to Pak? Ayo salat to nang masjid. Estu ngurung sarapan niku cah papat niku. Nang masjid sarapan terus tekan masjid kula jak. Yo saiki awake dhewe bismillah niat salat sunat mutlak madhep patang arah. Madhep patang arah pripun? Ayo madhep ngetan, ya madhep ngulon, ya madhep ngalor, madhep ngidul. Ana apa sah? Ayo sah. Engko anggere gogok nang kidul Ka'bah ya lek salat madhep ngalor, aku ya ngono. Nek lek gogok nang lor Ka'bah salat madhep kidul, agar ono. Astu niku mboten kathah kok mung sak adepan kuwi nglakoni salat 50 rakaat. Lah mboten kathah to niku. Dadi ming salam ping 20 ngubeng. Bareng wis rampung antarane meh luhur nika. Meh jam-jam setengah rolasan liwat sithik. Niku wis rampung niku gemeter niku lek wetenge lesu. Ha mongko nang tengah masjid ora ana wong dodol. Terus lari-lari sanjangi lesu nggih Pak dredeg. Ya padha wae ngono. Saiki nek arep ora lesu gampang. Pripun? Njoh bareng-bareng karo aku. Nyedak nang gone sumur Zam-Zam. Wektu niku dereng ditutup. Sumur Zam-Zame tasih wonten omahe njur sumure niku isih ketok. Dadi nek nyiduk banyu niku iso medhun niku diciduk ngoten nggih. Yo saiki nang ngarep sumur ki ade maca Fatihah niat gawe tombol lesu. Temenan iki. Wis maca Fatihah rampung terus kula nemoni sing jaga sumur niku. Tak wahi duit 10 rial. Hadiah halal lillah taala. Terus piye? Ditampa kali sing jaga niku. Niku kula ada omong cara Arab niku. Muni piye to kuwi nek cara Jawane? Ora mudeng nek sampean. Oh niku kanca kula cah telu ki ora mudeng kok. Kula ya mesti kok. Hadiah lillah taala halal. Terus kula dikon mlebu cah papat niku. Terus jikoke ciduk niku nyiduk dhewe nang ngene sumur niku. Kula nyiduk sak ciduk mboten gedhe. Yo dombe cah papat iki. Mboten gedhe ciduke niku. Madumbe cah papat niku lebar man jagong sedhela niku nganti bengi ora madang betah lho Kang. Wareg niku barokah Fatihah. Iku kula mbuktekke dadi nek ngono Kanjeng Nabi dawuh Al-Fatihatu lima quri'at lah dadi Fatihah ge tombol lesu bareng kena. Ning garek tergantung sing maca. Paham mboten? Lah niki mila ana wong lara cok dijualake barokah wacan Fatihah ben diparingi mari. Ana wong ngantuk ngono kuwi. Kang di Fatihah melek ya.
Nggih. Kae urung tak Fatihah ya wis melek kae. Lho niki. Ya monggo. Awake dhewe bareng-bareng ngaji, muga-muga diparingi tambahan ilmu ingkang manfaat tur barokah. Luwih-luwih para rawuh. Wulan menika sampun mlebet wulan Bada Mulud. Nek cara Arabe wulan Rabiul Tsani. Nek wulan Mulud niku Rabiul Awal, nek Bada Mulud niku Rabiul Tsani. Niku nek wong-wong ahli tarekah Qadiriyah, wulan Bada Mulud iku wulan mangsane ngaholi guru tarekahipun. Nggih menika panjenenganipun Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Niku lak sedane tanggal 11 Bada Mulud. Mula wong tarekah niku nek ora Bada Mulud dianake 11-an Qadiriyah niku pendak tanggal 11 niku lak ana apa acara 11-an. Nah niki nek nang wulan Bada Mulud niku khol. Kula niki ora wong tarekah Qadiriyah diundangi wae terus kok. Mebengi ya ngaji nang kula niku kulon Payaman Klegen. Klegen niku metu Bandungan niku munggah Donobaya terus munggah maneh terus tekan Klegen munggah meneh niku. Niku nggih nderekaken pengajian Hol Tarekah Qadiriyah. Kula teng pengajian wau dalu sanjang kali jamaah. Kula niki tau maca Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niki ilmune barokahe kok iso semebar nang indenging jagat. Ngertos indenging jagat? Indenging jagat ki ya lumahing bumi kurebing nang ndi kuwi jenenge. Lah ya nang donya iki. Berarti ilmune Abdul Qadir iki ora mung nang Indonesia tok. Bahkan tenan ndi-ndi negara kuwi wong sing do ngalap ilmune Abdul Qadir iku wonten. Ya kuwi do melu tarekah Qadiriyah. Niki lah zaman semanten ulama-ulama Baghdad wong Abdul Qadir niku tiyang Baghdad. Mpun nate preso Baghdad. Baghdad niku ibu kotane negara Irak. Irak niku ibu kotane negara wonten kalih. Sing setunggal Baghdad, setunggal Basrah. Padha karo Indonesia. Indonesia ibu kotane ya loro, ana Jakarta, ana Surabaya. Terus mboten. Lah niku teng Baghdad nggih ngoten. Syekh Abdul Qadir niku tau diselidiki karo ulama-ulama Irak. Apa sing dadi penyebab ilmune Syekh Abdul Qadir kok iso semebar nang indenging jagat iki sebabe apa? Kan kabeh niku likulisain sababah. Nggih napa mboten? Kabeh iki ana sebabe. Kula sampean jagung ngeten iki iso ngantuk ya ana sebabe. Apa? Saking nikmate kok. Ya ora kan. Dadi apa kuwi ana sebabe. Gusti Allah wa ja'alna likulli syai'in sababa. Kuwi akhirnya pun teliti. Ulama-ulama padha musyawarah teliti. Akhiripun dipun panggihaken menurut kesepakatan para ulama ingkang sama neliti. Syekh Abdul Qadir ilmune iso semebar ning indenging jagat merga panjenenganipun menika nggadah amalan, nggadah lelakon, nggadah tindakan telung perkara sing angel ditirokke. Kula sampean mbok iso mbok ora nirokke. Telu niku angel kabeh. Napa setunggal? Syekh Abdul Qadir menika krana nalika lair niku sampun boten meningi rama. Jadi wektu panjenenganipun tasih wonten kandunganipun ibu, ramanipun seda. Lahir sampun boten meningi. Lah Syekh Abdul Qadir pun selidiki kalian para ulama
le dadi ilmune kaya ngono berkahe merga sing nomor 1 tindakane Syekh Abdul Qadir banget bektine karo ibuke. Saking bektine karo ibuke, Syekh Abdul Qadir iku nek adep-adepan kali ibuke ora wani mirsani wajahe ibuke. Jajal saiki golek anake kula sampean. Sing nek adep-adepan karo bapakne mbokne ora wani namatke raine iki anake sapa jajal aku. Ana. Kula niki nate nek anak kula lho niku. Angger muni njejaluk kok ora keturutan niku lek namatke bapakne mbokne karo nggodogi watu. Meticil. Niku anak kula lho, Kang. Anake sapa? Iki dadi angel arep golek anak sing kaya tindakane Syekh Abdul Qadir. Ngantos kacarios sani wajahe ibuke niku nyolong-nyolong. Pamane ibuke gek lenggah nang kono niku nyolong niku mirsani. Dene adep-adep blas mboten pantun. Niki mergo saking takdime. Saiki golek anak sing kok ngono kuwi ora nemu, Kang. Nggih nonton. Niki ilmune dadi berkah mergo tindakane niku. Setunggal. Nomor kaping kalih. Syekh Abdul Qadir ilmune bisa kaya ngono berkahe. Ingkang nomor kalih merga panjenenganipun menika sanget-sanget bektosipun dhateng bapa guru. Karo gurune bekti banget. Nek kula sampean ya iso nirokke ta ya alhamdulillah. Kula sampean alhamdulillah sak jege urip urung tau bener. Lah iya ta? Goroh ya bendina, glendreng ya. Heeh. Wah Syekh Abdul Qadir urung tau. Menika ngantos dipun buktekaken lho, Kang. Apa? Syekh Abdul Qadir niku zaman alitipun bakila umur 13 tahun. Niku lak nglakoni angon sapi. Gandeng Syekh Abdul Qadir niku mboten anake wong sugih. Anake tiyang rondomon melarat. Dadi angon sapi niku sanes sapine gadane ki ambak. Sapi leke buruh karo wong liya. Buruh angon setunggal wekdal pas angon sapi wis di bekke nang lapangan cara sampean kene tinggal nggogok nang pojokan to. Lah niku nalika Syekh Abdul Qadir lenggah nang pojokan lapangan antarane sapi pirang-pirang kok ana sapi siji iki sing marani Syekh Abdul Qadir. Sapi niku marani. Tekan ngarepe Syekh Abdul Qadir niku njirum, sikil ngarep loro ditekuk, sikil mburi ya ditekuk terus ndeprok, ndangak madhep Syekh Abdul Qadir matur. Iki lucune niku. Mature pripun? Wong pancen wong Baghdad basane Arab. Sapi niku le ngomong, "Ya Abdul Qadir, mali hadza khuliqta." Cara Jawane, Syekh Abdul Qadir, panjenengan dititahke Gusti Allah ki mboten ken angon kula. Sapi kok iso elek-elek ngono. Kuwi sapi mbiyen. Nek sapi saiki omong ngono ora maido wong PDI. Ayo lah ya. Ana saiki lah sapi sing omonge lak PDI ya Kang ya. Heeh ta? Heeh. Niku sapi jan sapi tenan kudu PDI. Tenan niku. Niku lek matur Syekh Abdul Qadir panjenengan dititahke Allah mboten ken angen kula. Syekh Abdul Qadir kaget. Sapi kok ngandani. Akhiripun Syekh Abdul Qadir munggah nang gunung. Cara kene yang Gunung Tidar. Terus saka pucuk gunung niku Syekh Abdul Qadir mirsani arah Arafah. Mongko saka Baghdad tekan Arafah niku nek kilometere mbah aku ora ngerti. Ning nek cara sampean ki numpak pesawat apa? Apa ta pesawat kuwi? Montor mabur. Wah. Niku munggah saka Baghdad terus medhun tekan Jeddah niku suwene 2,5 jam. Tambah pirang kilo aku ora ngerti. 2,5 jam saka Baghdad tekan Jeddah. Niku arah semono adohe Syekh Abdul Qadir munggah nang pucuk gunung
mirsani Arafah ke karo Gusti Allah kok iso diparingi prisa to. Walah, mulane sapi iki ngelikke aku. Iki ke jebulane tanggal 9 besar. Wong-wong do nindakake wukuf nang Arafah do ngibadah. Oh, nek ngono sapi iki ya pinter. Ngelikke kon ora angon malah angon ora kaji. Ya. Nah niki terus akhiripun Syekh Abdul Qadir mandhap. Mandhap saka gunung kondur. Kondur terus manggi ibuke. Matur kali ibuke. Bu, napa? Kula ajeng kendel angon sapi. Banjur arek nanti ajeng mondok. Oh iya, nek kowe pancen arep mondok, arep ngaji, ora semang mengko-mengko, ora semang sesuk. Saiki lek mangkat. Kira-kira nek wong tuwa saiki ditembungi anake mondok ya kok ngono kuwi apa ora? Lho niku. Ibu Abdul Qadir niku ora muni kok mengko sik nek wis ngenteni wis panen ora mboten. Nek pancen kowe arep ngaji, ora mang mengko-mengko ora mang sesuk. Ayo mangkat. Iki tak sangoni. Bapakmu iki nalika mati ninggal duit 40 dinar. Iki ceh tak simpeni, ora tak pek-pek. Nyo nek kowe arep mangkat ngaji, tak sangoni. Akhiripun ditampa 40 dinar. Terus ngendikane ibuke Abdul Qadir dalem, ya wis kon arep mangkat ngaji, aku nyangoni slamet ming ibu weling karo kowe. Napa, Bu? Ibu ming weling siji tok. Napa, Bu? Aja goroh. Niki mung diweling ora oleh napa? Tindak. Niki si Abdul Qadir barokah kaya ngono. Mergo sepisan le bekti karo ibu, ping pindho bekti karo guru, ping 3 ora tahu. Muga-muga kabeh do ketularan. Untuk berkah Allah lantaran le padha seneng karo waline Gusti niki. Dadi manakib niku perlu diwaca men awake dhewe ati iso duwe rasa tambah seneng karo kekasih Gusti. Wong maca manakib ora gelem ngangen-angen, malang suwe-suwe malah dadi jengkel. Wah, semangat manakib tai ngasun. Wah. Malah dadi nyengit karo waline Allah. Lah wong ki angger sengit karo maca manakib, sengit karo waline Allah, Kanjeng Nabi le dawuh man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Sapa wonge sing nyengit karo waline Allah, ingsun Kanjeng Nabi ngolehake wong kuwi dipateni. Disembelih. Sesuk sampeyan nek krungu ana wong nyengit karo wali kok gak bendho. Ya. Niki Kanjeng Nabi dawuhipun mila alhamdulillah. Kita menika diparingi pitulungane Allah, dituduhake karo Allah, iso pendak ora keteng seminggu pindho ping 3 kumpul-kumpul padha nindakake thalabul. Muga-muga oleh berkah Allah. Lantaran li padha kumpul ngaji. Nderek tindakanipun para ulama, para wali lan para nabi. Bah, nek ngangen-angen urip iki kula niku judeg niku, Kang. Ha kok judeg? Kula niku wingi terus ngaji niku ngomong ya. Aku nek ngangen-angen urip iki judeg kok judeg, Mbah. Ha priye aku ki mbiyen ki enom. Mandang mau arek mangkat rene aku ngilu kok wis tuwa. Aku ki ngangen-angen aku ki lek tuwa pel kapan ngono ki ya ora ketemu to yu. Kira-kira priye? Dok rasa apa ora to, Kang? Monggo wong nek wis tuwa njer arep ngopo? Masyaallah. Kula niki angen-angen nolah-nolah ngiwonengen. Nek ndelok kanca-kanca ingkang sak jajar umur kula, niki sing do mati ya wis pirang-pirang. Niku sing jajaran umur kula. Kula niku nek ndelok kanca-kanca sing sak jajar umure wis do diketimbali karo Allah, ana sing wis ora patek rusa, kula niki atine ya alhamdulillah lah. Aku ki dene kok ya isih diparingi waras, isih iso munamuni. Ya. Niki nek dong. Tapi di satu sisi nek kula ngelingi, ha iya ya.
Aku ki tuane kaya ngene kok ora ana undakane ngamal baguse. Aku ki nek modar sesuk ki njur sangune endi. Ngoten niku kula akhire lek ndonga ya Allah Gusti. Mbok mbiyen sih mbok ampun manak medal kula. Aku muni ngono kok. Saking susah iki ya Allah. Dadi wong urip iki jebulane ora gampang. Nek arep golek ridane Gusti, nek teko waton urip ngono gampang. Nggih napa nggih? Lan sok modar di sate barang ora mengpikir. Nek sing urip kepengin oleh kenikmatane Allah, awit donyane nganti tekan akhirate niku lek angen-angen jan Masya Allah. Lek nata lelakon niki lho. Wong kula panjenengan iki srawung karo kanca iki ya ana tata carane dhewe. Leres mboten? Nggih. Awake dhewe salat ngadhep Allah iki ya ana tata carane. Kula sampean ngumpuli karo anak bojo iki ya ana tata carane dhewe. Kabeh iki nganggo ilmu. Ora kok dipadha mboten. Leres mboten? Ngene iki isane ngerti tata cara iki kudu nganggo lantaran ngaji. Gene wong kok kepengin njaluk swarga kon ngaji jan ora menyat. Insyaallah kuwi kok keturutan swarga ning swargane Dajjal. Swargane Dajjal ki endi to, Kang? Masyaallah. Iyalah ya Allah. Aku angen-angen dawa iki pancen ya kaya ngoten niku milane monggo. Kula namung sagedipun ajak-ajak dhateng panjenengan sareng-sareng. Yo awake dhewe bareng-bareng nggayuh keslametan saka ngersane Gusti nganggo lantaran bareng-bareng ngaji, bareng-bareng mujahadah, bareng-bareng tahlilan, bareng-bareng padha salat berjamaah, bareng-bareng nek lebar salat do nindakake wiridan. Niki kabeh niku namung usaha ikhtiar bisane awake dhewe iki bisa slamet donya, slamet leres napa mboten? Monggo jan nek wis mati kita angen-angen iki jan yo ora bali meneh. Nggih napa mboten? Nek wis mati bali ora ta yu. Wong aku maca Quran kuwi wong sing wis mati ki nang gone kuburan ki dilalae ketanggrok siksane Allah. Lek nangis jan dingendikake Allah nang Al-Qur'an. Ngasih eluwe niku metu luh geteh lho niku. Saking nemene le nangis. Nangis e pripun? Rabbil ji'udni la'alli a'malu sholihan. Gusti, mbok kula dibalekke nang donya. Tak melu ngaji Selasa ora ketung karturu. Niki mandang wis weruh rekasane nang alam kubur niku. Nangis bengok-bengok. Iki nek keluargane ora krungu. Malah sing krungu ki bangsa kewan-kewan niku krungu malah. Mula nek ana pitik apa-apa dong nang kuburan kok cok teko nggogok bengonge ya. Kayak krungu sambate wong ngalam kubur kan. Akan baris bola bali jauh ngono ki akhirnya dijawab karo Allah. Dijawab karo Allah lewat lesane malaikat. Kala ora bisa kowe arep nangis nganti metu luh getih njaluk bali nang donya. Ora bisa, ora usum. Wong mati bali nang donya kuwi ora usum. Leres napa mboten? Mula kae nek apa jenengane? Oh, kae lho. Ku proseswa. Iya to? Wis tau nonton? Wis tau nonton apa urung? Nek nonton ki dirungokke unen-unene. Sing apik iki dienggo nonton mesenane jajan wae. Nek diangen-angen dawa menungso niku akhire nggih mati. Nggih napa mboten? Nggih. Ana sing mrungsungi ora? Mboten wonten. Kabeh ya mati. Nggih.
kabeh menungso niku calone mati. Bab nek kita ningali pancen Gusti Allah niku ndadekake menungso iku urip nang alam donya iki dibatesi ora sak jege. Nggih napa mboten? Ana sing diparingi umur ming 2 dina. Metu 2 dina mati. Nggih napa nggih? Ana sing nganti 20 tahun. Ana sing nganti 60 tahun. Ana sing nganti 70 tahun. Ya merna-merna menungso niku. Niki kabeh nek ndelok ngendikane Allah nang gone surat Tabarok. Sampeyan cok maca ora ya? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi nek ndelok ayat niku kula sampeyan iki urip iki ujian saka ngersane Allah. Menungso urip iki diuji. Jajal tak wenehi umur urip. Iso nanjake umure tak maring ngendi? Wong ana kok wong diparingi umur urip ning jan ora iso nanjake nang kebecikan ana apa ora Kang? Wah maksiat wae. Wis salat ya ora. Ngaji ora. Wiridan ya ora. Men teko rene ngomel wae. Apa? Ana ora? Ini kira diuji karo Allah, lulus ora jajal menungso diuji karo Allah, uripe iki. Lah ana menungso iku sing dititake karo Allah, urip diuji. Nyatane nang ujiane ya kowe ae iso nindakake. Salate ya tekun, wiridane ya tekun, ngajine ya tekun. Sedaya menika dipun lampahi. Mengko mati itu nggih ngoten. Jadi mati ki ujian. Tiang mati ki werna-werna. Ana sing mati kuwi le pecat nyawa ora krasa. Ditunggoni ya sing nunggoni ora do. Ana apa ora? Ana apa ora? Ana wong sing arep pecat nyawa walah angele, masyaallah. Ngasih bingung. Menteko sentak-sentik. Ora lek rampung-rampung arek ditegak wong. Nggih oleh ning kok nggone ora mati-mati, nggone nganti kesel. Niki sedaya kala ujian. Wong zaman sahabat niku derek perang karo Kanjeng Nabi ana sing diuji ora lulus kok. Wah, kayak nalika mangkat itu semangat banget. Dilalah mandang nonggon front pertempuran. Kiambake niku kena cara wong perangan go bedil kena peluru. Nek jaman ben wong urung go bedil kena tumbak. Bareng kena tumbak iku ora kuat ngrasake lara. Ora betah le ngrasake lara. Wah, rasane kok kaya ngene. Ah, saiki tak sisanke wae. Ngendat malahan niku. Ha niku kabeh wong niku nek meroh kiambake ngarani mati syahid wong mati nang pertempuran. Dilaporke Kanjeng Nabi wong preso. Kae iki ora mati syahid. Kok ngaten Kanjeng Nabi? Wong menika pejah wonten pertempuran, kae iki mati ngendat. Wong kae kena tumbak ora kuat ngrasake lara anjir disembelih dhewe kae. Lah iki lagi diuji ora lulus iki. Mati nang front pertempuran yang mati ngendat. Dadi niku ya tetep ora iso digolongke golongane wong ahli swarga. Dadi ujian niku werna-werna jebulane. Ah ngaji ngene iki ae nek upama mati ya jan swarga kok. Ning garek ndelok niate lho iku.
Nek sampean ki ngaji rene iki niate pancen ngibadah karo Allah, golek ilmu. Ha iki pancen upamane kok sampean mau bali rono kesandung nang kono kae terus tiba mati syahid. Seneng ora? Ndonga. Muga-muga golek bali. Iki jadi wong mangkat ngaji dengan bali ngaji kok mati nang perjalanan tetep golongane wong mati syahid akhirat. Ning niku garek didelok niate, nggih ta mboten? Nek niate iki ora bener ora krana Allah ya angel arep gawe mati syahid niku. Nah, bola bali kula panjenengan sedaya ki karo Kanjeng Nabi didhawuhke ngaji. Aja pati-pati leren lehmu ngaji nek kowe iki urung ketekanan pati. Niku Kanjeng Nabi dawuhipun ngoten. Awet napa ilmu apa amal iku ora bakal bisa ketampa nang ngersane Allah nek tumindak ngamal ki ora didasari nganggo ilmu. Dadi sedaya amal iku kudu dasari nganggo ilmu. Nek ora nganggo dasar ilmu amal arep ketampa angel. Mula di nadhamake nanggon kitab nadhaman cilik kae wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tubalu. Sapa wae wong lanang mbah wedok sugih mbah melarat tumindak ngamal ning ora nganggo ilmu ora nganggo pengertian iki ngamale ora bakal ditampa dening Gusti. Aku njur kelingan biyen ki didongeni. Kowe ki nek ngaji Quran ki wis katam, ngaji kitab. Ngono Mbah, engko men ngerti karo hukume Gusti Allah. Wong-wonge nek ora ngaji kitab, ora ngerti hukum, kok ngamale ki lek arek ketampa kangelan. Ha terus simbah niku lak ndongeng. Biyen ki ana wong telu, wong ahli ibadah kabeh. Ning bodho kabeh, tur ora tau gelem ngaji. Dadi wong telu ku nek ibadah wah pol-polan. Ning ya kuwi bodho ora gelem. Akhire tiyang tiga menika lelungan bareng. Ampun lelungan kok apa arep kondangan apa arep layan ora dikandhake mentek lelungan bareng. Nang tengah-tengah perjalanan ketanggrok wektu zuhur. Krungu azan zuhur. Terus jodoh leren golek langgar salat sik wong wis zuhur. Tenan wong telu iki do nglanggar. Bar wis do wudu arek salat iki jamaah. Nek salat jamaah ha sono kowe imame, wah ya aku cah enom kok dadi imam, sumpah imam kuwi sing tuwa kuwi. Sing tuwa aku kuwi wong tuwa wis akeh laline. Ya sing apik dadi imam sing enom. Menungso iki ora tau pedhot saka nikmate Gusti Allah. Sehingga Allah anggenipun dawuh maring para menungso nang Al-Qur'an le ngendika fa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun kowe kabeh para menungso kok arep ngitung nikmatku sing tak paringke nang kowe kabeh pira cacahe pira wilangane ora bakal bisa. Leres? Mergo saking kathahe nikmat. Mula ana ulama sing ngendikake nek ora iso miji-miji nikmate Allah ya teko lek syukur kok rombongan walikul nikmatin alhamdulillah teko muni ngono kabeh nikmate Allah alhamdulillah niku jenengane apa borongan ora siji-siji. Mila kita sedaya menika nganti dingendikake karo Gusti Allah nek kowe kabeh ki ora gelem padha syukur berarti kowe kufur. Nek kowe kufur maring nikmatku hati-hati nek modar tak sate kowe. Lha niki nek kula sampean ora gelem syukur iki inna azabi
lasadid kowe bakal tak siksa sing abot. Lah mula sedaya kala wau monggo awake dhewe bola-bali ngaji muga-muga diparingi hasil ilmu sing manfaat. Bisa matrapake oleh urip nang alam donya niki. Dadi dioka-okahi lek padha syukur karo Gusti. Luwih-luwih dingendikake karo Pak Kiai Soam mau saiki ki sasi apa yu? Sasi mulut mangsane padha ngegungke hormat wiyosane Kanjeng. Lah nanggone mulutan iki sing dingendikake werna-werna. Nek biyen aku cok ngrungokke pengajian kae ana kiai sing ngendikake sejarah negara Mekah sadurunge Kanjeng Nabi diutus. Kuwi lak jamane jenenge jaman apa, Kang? Jahiliyah. Jahiliyah ki bahasa Arab cara Jawane geblek-geblek. Gebleke niku ora kok menungsane iki ora ngerti duit mboten. Nek masalah perdagangan waktu niku paling kesat Mekah menika. Wonge yo sugih-sugih. Ning kok iso diarani jahiliyah sebab wong pada waktu niku sing akeh ora do ngerti karo Gusti. Ha kok ora ngerti ha wong ora nyembah Gusti Allah malah nyembah watu e. Sing disembah ana nyembah watu. Ana sing ora marep nyembah watu akhire nyembah geni. Apa kayu tumpuk dobong sembah. Ana sing nyembah geni bola-bali golek kayu kangelan. Saya gawe gethuk. Gethuk digawe pangeran disembah, engko anggere kesel lesu dipangan. Ya kuwi jaman jahiliyah ana wong mangan pangeran. Mulane diarani jaman jahiliyah niku masyaallah. Lah ingkang penting kula panjenengan sakjane nek hormat Maulid Nabi niku sing perlu dingerteni tindak lampahe Kanjeng Nabi. Nek wis ngerti njur sithik-sithik kula sampeyan do nira. Nggih napa mboten? Bab napa Kanjeng Nabi ngendikanipun ngaten? Man tabi'ani faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing nderek tindak lampah ingsun berarti wong ki seneng marang ingsun. Sapa wong seneng marang ingsun Kanjeng Nabi sok wong iki lek mlebu swarga bareng karo ingsun. Jajal. Wong lanang wong wedok ya padha wae yu. Ya? Ya Pak ya? Buktine seneng karo Kanjeng Nabi kudu dibuktekke nganggo nirokake tindak lampahe Kanjeng. Ora mung maca selawat tok. Ya maca selawat ki termasuk maabah karo Kanjeng Nabi ning isih ana sing luwih utama meneh. Kejaba maca selawat ki kudu dibarengi karo nirokake tindak lampahe Kanjeng Nabi. Saiki aku tak takon karo wong wedok. Yu. Di bojo kowe. Aku tak takon. Upamane sampean di bojo ya. Bojone sampean kuwi angger kepethuk sampean, ketemu sampean le ngomong, mbokmu, aku kuwi le seneng karo kowe ke jan sak urip sak mati. Ning angger kepethuk omong muni ngono, ning ngenehi dhuwit ya ora. Jaluki apa-apa ora tau nuruti. Kira-kira sampean ngandel apa ora? Bojone sampean le seneng karo sampean iki sampean ngandel apa ora? Aku ora ngandel ngopo wong angger kepethuk omong. Ora ana buktine. Nggih no nggih. Ora beda. Wong mung maca selawat wae ning ora nirokke tindak lampahe Kanjeng Nabi ya kaya ngono kuwi. Wong lanang seneng karo bojone mung ngomong aku ki seneng karo kowe ning ngenehi dhuwit ya ora tau. Dijaluki apa-apa ya ora tau ngenehi. Lah iki berarti kula panjenengan mulane monggo sing penting ki do nirokke tindak lampahe Kanjeng Nabi. Sak derajat sak pangkat. Wong aku ki winginane kae pas bali pengajian kae krungu ana wong maca berjanji. Wong kula niku sakmene mulut ki urung tau melu berjanji, urung
turu gasik terus. Ya, mencok krungu nek ana wong maca kuwi. Antawisipun ingkang kula pireng niku nutur tindak lampahe Nabi. Wa kana sallallahu alaihi wasallama syadidal aya'i wat tawaddu'. Kanjeng Nabi menika piyayi ingkang banget lih isinan tur banget le tawadhu. Nisbate Nabi pilihane Allah, kekasih Allah, mulia-muliane wong sak ngalam donya, agung-agunge wong sak ngalam donya, ning kok tindak lampahe kok tawadhu. Dene ming anake kang kasan. Karo wong tuane ora gelem basa. Nek mlaku gembelengan nunggang-undang nyanyian anake sapa kuwi? Ya, lho Kanjeng Nabi menika kekasih Allah, agung-agunge wong sak ngalam donya, sanget-sanget tawadhu. Tawadhu ki ngerti pura to yu? Apa? Andhap asor. Cara Jawane ya unggah-ungguh. Niku Kanjeng Nabi. Ya isinan, ya tawadhu. Dados Kanjeng Nabi ki ora celelekan. Ya. Ngerti isinan ya? Ya pokoke ora celelekan wis. Nek arep tindak nang kamar mandi barang kuwi nyincingke sarung niku ora ben saka nglatar. Ya. Nggih to nggih. Ana apa ora Kang? Sing cok nyincingke saka nglatar kuwi. Wong lanang apa wong wedok? Ya Allah. Monggo wong wedok barang ki ya ngono nek arep nguyuh ki lek cincin ki nek wis nang jero. Pas wong latar wis cincin jan. Ki jenenge ora isinan. Tunggale wong tuwa wong lanang ku ya ngono. Wah. Are nang kulah nang kono lek cincin bal saka kono. Ayo loncenge ayo gondal gandul. Kanjeng Nabi ki sangat-sangat isinan. Isinan tur tawadhu niki tindak lampahe Nabi. Muga-muga awake dhewe iso nirokake. Tawadhu iki tegese ya andhap senajan wujude sugih ning ora rumangsa sugih dadi ora semu. Senajan wujude gedhe ning ora gumedhe. Niki naminipun tawadhu. Kejaba tawadhu apa kejaba isinan Kanjeng Nabi ki tawadhu. Setengah saking tawadhuke Kanjeng Nabi ditutur teng mriku. Mohon berjanji niku. Apa setengah saking tawadhuke Kanjeng Nabi? Sepisan yaksifuna lahu. Kanjeng Nabi kuwi saben dina nek arep tindakan kersa nyrebeti srandal agemane dhewe. Ora kongkon bojone. Ora kaya bojomu. Ya ora. Lho Kanjeng Nabi arep tindake srandale iki lho Kang. Sebeti dhewe jajal. Niku saking tawadhuke Kanjeng. Kok upamane ngagem sandal pedhot ngono kuwi ya teko innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus cara kene golek rafia. Nggon gulane serampatke dicancang. Dilebokke nang kene njur ngisor kaya palangan kayu. Dadi isih kena dicepit meneh. Wis apa ora mergo Kanjeng Nabi kere, tawadhuke Kanjeng Nabi teng mriku niku. Nek kula sampean durung karuan gelem ngono lho, Kang. Nggo sandal cepet dilalah pedhot nang ngarepe wong akeh. Gengsi to ngene. Karo duncalke nggo sikil celeng ngene ha. Jan mirang-mirangke. Nggih mboten. Oh Kanjeng Nabi ora kok. Masyaallah. Ayo awake dhewe ajar tawadhu kaya Kanjeng Nabi. Nggih to nggih. Lah sing nemen kuwi nek dong muni macul ketanggrok watu. Wah. Kuwi sing muni ki ora pacule. Wah. Cleng.
Sing muni cleng iki cangkeme. Ah ya Allah, monggo tawaduke awake dhewe dinggoni. Nirokake Kanjeng niki yaksifuna lahu. Gelem nyerbeti srandale dhewe. Dadi artosipun Kanjeng Nabi iki nek ngagem-ngagem ora kudu apik. Pokoke anggere isih kena nggo manfaati. Wong ana kok wong ki nek ngagem nek ora apik gengsi ya. Iya apa ora? Wong ngono. Gah. Engko jane lek ora duwe ya ora duwe. Nek kon nganggo sing ora paten ora gelem ya kuwi jenengane ora nirokke akhlake Kanjeng. Apa meneh? Kejaba Kanjeng Nabi niku kersa nyerbeti srandal agemane dhewe. Padahal karo sahabat Anas iki Kanjeng Nabi dintil terus. Anggere munggah masjid, begitu munggah sandal karo sahabat Anas terus dijikuk. Cara kene singkirke. Mlebu. Mengko nek Kanjeng Nabi arep medhun saka metu saka masjid, niki sahabat Anas nyrundul dhisik nang ngarep. Sandal dijikuk dipapake. Ngono kuwi ora sedelo. Sayyidina Anas paling ora lek kaya ngono kuwi 10 tahun lho, Kang. Ngladeni Kanjeng Nabi kaya ngono kuwi paling 10 tahun. Nek kula sampean mbah kuat mbah ora kok ngono. Lha iki mergo Sayyidina Anas oleh ngalap berkahe Kanjeng Nabi kersa nyerbeti sandale. Ana meneh dingendikake ora mung kuwi wayar qau saubahu. Kanjeng Nabi ki nek klambine suwek, sarunge suwek, kuwi gelem ndondomi dhewe. Klambine suwek. Golek gombal. Ditembel. Dondomi nggo tangan. Monggo jan masyaallah. Jenenge klambi tembelan ke mundak bondo ning Sudarga. Iya apa ora? Nggih napa? Mundak bandane ning napa? Sudargane. Tembelan iki mesti regane melorot kok ya Kang ya. Ning Kanjeng Nabi kok kersa lho niki. Klambine suwe kersa ndondomi dhewe. Masyaallah. Iki ora mergo lek ora duwe, mergo sifat tawaduke. Nek sampeyan urung karuan kok Kang. Iya. Iki kae kathoke bodol ngen mustahe. Arek macul dingkuk bodol mustahe copot duncalke nang raine sing wedok. Nyodondomi. La ilaha illallah. Sing wedok arek ora temandang sing ngerti lanang galak. Ayo serake karo mecucu. Nggih nggih. Monggo Kang. Awake dhewe saiki mulai ngrubah nirokke sifate Nabi sak derajat sak nggon bab sesrawungan ya sing apik. Nek rumangsa dadi wong enom, srawung karo wong tuwa, monggo dinggoni takzime kula panjenengan dhateng tiyang sepuh. Nek kula panjenengan rumangsa dadi wong tuwa, srawung karo cah nom-nom, monggo rasa welas asihe awake dhewe wong tuwa maring wong enom kedah dipun wonteni. Paham mboten? Iki Kanjeng Nabi lek maringi dawuh kados ngaten. Ora mung kuwi tok. Yarqau sabahu wa ya'lu busatahu. Kanjeng Nabi kuwi nek arek ngunjuk wedang susu ora mung bengak-bengok. Kersa ngepuh dhewe nanggone ngisor wedhus. Umpamane sing arek ngunjuk apa susu wedhus ndodok nang ngisor wedhus. Kanjeng Nabi ini. Nek arep ngunjuk susu unta ya ndodok nang ngisor unta. Niku Kanjeng Nabi kersa. Bojomu rung karuan. Iya apa ora? Wong lanang saiki arep ngombe dang susu bengok. Mak, nun. Kopi susu. Langsung itu bingung. Ora ndek kopi, ora ndek susu, mengko ya ora duwe duit. Iya apa ora? Ora gaweke engko bengak-bengok. Gaweke nyatane ora duwe arek tuku wong ora ninggali. Diwanek-wanekke, mboten gadah kopi, mboten gadah susu. Susumu ya kena.
Sing lanang ki saking jengkele iki ngomong ngono kuwi. Iki tak pikir nek ngene iki jane wong lanang ora patek waras. Ya enggak ya? Iya ta ya? Kanjeng Nabi mboten nate kok kaya ngoten niku. Kanjeng Nabi nek arep ngunjuk wedang susu kersa ngepuh dhewe masyaallah. Semono tawaduke Kanjeng. Nah muga-muga awake dhewe ya bisa nirokake sak derajat sak. Ya ora gawe susu iki nek upamane arek ngombe ketok sing wedok gek rada repot ya ora suwang bengak-bengok Kang. Ya teko mlalai gawe dhewe wong kae mbokne gek repot. Mbok ya ngono. Oleh ora bojomu tak kandhani. Jadi pancen kaya ngoten niku tindakane Kanjeng Nabi mulane awake dhewe sak bisa-bisa iso nirokake ben dia digolongke golongane wong sing mahabbah maring Kanjeng niki antawisipun ya khulubusata. Ija ana meneh. Apa? Kanjeng Nabi niku wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah. Kanjeng Nabi niku nisbate pangkate agung ning karo garwa iki gelem ngewangi gaweane bot repote garwa. Pamane cara kene ya. Sing wedok iku arep liwet. Niku Kanjeng Nabi terus iso kersa ngendika. Ya wis kono kowe sing mesusi mak di genine tak dadekne. Iki Kanjeng Nabi kersa ngono. Nek sampean urung karuan lho. Iya. Nek wong lanang kene aku ngerti lek wong lanang kene iki ora do gelem bantu sebab wong wedok kene jan do semengkean. Nek dibantu ki malah perintah. Wis kono, makne tak dadekke genine. Nganu sampean nek arek mesusi, oh iya matur nuwun bapakmu kan kok tulung kualine tumpangke sisan karo kukusane dadi wong lanang lek ora gelem bantu kowe iki mergane ngono kuwi. Nggih nggih. Jadi wong wedok iki nek wis dibantu karo sing lakon aja perintah ngono lho. Tibak garwane Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi kersa kok niku. Wa yasiru fi khidmati ahli bisiratin sariyah. Jadi kersa bantu. Kersa bantu. Ning sedaya garwa nek dibantu karo Kanjeng Nabi kok ora babar blas ora kok perintah ngono ki ora. Ora kok kowe. Ayo, saiki iki jenenge mulutan ya ngene iki kok nata lakon ditirokake Kanjeng Nabi sithik-sithik. Nggih napa nggih? Monggo ajar. Wong pancen saben menungso karo Gusti Allah diparingi hawa nafsu. Wis saben menungso. Angger sing menungso waras kuwi mesti ya diparingi akal pikiran, ya diparingi hawa nafsu. Akal pikiran ki sing ngejak nang kebagusan, hawa nafsu ki sing ngajak nang kealan. Niki perang mboten saged. Mula gareng ku menang endi lek perang. Ati karo hawa nafsu ki menang endi lek perang. Kok nek menang hawa nafsune berarti atine ditunggangi hawa nafsu. Menungso ki tumindake ora bakal bisa tumindak apik. Wong manut hawa nafsu kok. Nggih napa nggih? Nek lek perang antarane ati karo hawa nafsu kok menang atine, insyaallah menungso ki bakal oleh lelakon sing bener mungguhe Gusti. Mula Gusti Allah leweling wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kowe aja nemen-nemen lek manut kekarepane hawa nafsu ndak kesasar sangka dalane Gusti. Bab nafsu niku mboten wonten sing ngajak apik mboten wonten. Innan nafsa la ammaratum bisu. Nafsu kuwi akeh oleh perintah maring menungso supaya nindakake kealanan. Wah, jan nek pun rembug niku marai judeg ya, Kang. Engko njur nyangkut iman kok kuwi. Nggih napa mboten? Lah niki masyaallah mulane monggo lah awake dhewe ditelateni lek ngaji ya sak derajat sak pangkat insyaallah kanthi barokah ngaji niki wau
iman kula panjenengan arep slamet kok. Estu niku. Wong sing nyerang iman niku pirang-pirang ana hawa nafsu, ana kahanan, kari-kari ana corona barang ya nyerang iman ya Kang ya. Nek awake dhewe iki ora tata-tata tenanan, engko iso kok iman kula panjenengan iki iso geser saka atine. Ha kok kapan iman geser saka atine kok mati ya insyaallah kaya sing dikandhake Pak Kiai Soam mau. Bi ghairi hisab. Nek ora lek mlebu swarga. Mati ra nggo iman kok bingung iki hisab mlebu swarga. Dalil apa? Nek iman iki lunga lek mlebu sing ora lek apa lek bingung hisab tanpa landrat tanpa hisab ki lek mlebu neraka. Ngono lho, Dul. Ya. Jadi nek imane lunga kok mati niki lek tanpa hisab ki lek mlebu neraka. Naudzu mulane monggo kula ora bosen-bosen ngajak dateng panjenengan daya ayo bareng-bareng awake dhewe do ngaji nyuwun pitulungane Allah nyuwun pituduhe Allah muga-muga awake dhewe urip nang donya ming sepisan iki diparingi urip sing kebeneran mungguhe Gusti iso nderek apa sing didhawuhke Allah sak derajat sak pangkat nderek apa sing didhawuhke Kanjeng Nabi sak derajat sak pangkat iso ngedoi apa sing dilarang Allah dilarang dening Kanjeng Allahumma iki muludan iki kaya ngeten iki dadi kula panjenengan ngerteni tindak lampahe Nabi mebengi nang Kembangan wis tak kandhake tengah saking tindak lampahe Kanjeng Nabi nggon bab ibadah salat niku Kanjeng Nabi nek salat senengane ora tau dhewean ora nang omah nek salat senajan corona wis ya Kanjeng Nabi nek salat jamaah aku lho sampean nek pancen arep niroke Kanjeng Nabi monggo ajar salat kula panjenengan sing 5 wektu zuhur asar maghrib isya subuh iki diajari kanthi syukur iso 5 wektu kabeh ya ora-orane pokoke sedina sewengi aja nganti suwung sangka jamaah nek dhuwur asare ora iso ya maghrib isya subuhe wah niku nggih dereng saged ayo maghribe maghrib dereng wangsul isyae isya tasih kesel subuh dereng tangi edan kowe panjenengan ya nggih ana digawe alasan iso wae kok nah arek ora jamaah ki gawe alasan iso apa meneh wong wedok nek arek ora jamaah ki gawe alasan pinter banget wong wedok. Iyo kok ora jamaah pripun tasih repot gadah lare suson. Mangke nek ampun kula mareni insyaallah tak nderek jamaah. Oh iya tak enteni aku lak ya ngono. Mandang tak enteni pirang-pirang sasi kok ora jedul-jedul tak takokke wis mareni apa urung anake yu. Empun aku urung melu jamaah pripun wong pun mandeg malih. Kapan arel ka jamaah. Jadi jamaah ki nek arep digawe alasan nek ora mangkat saged mawon. Dadi nek delok kaya ngono kuwi jenenge salat berjamaah ki termasuk kejaba nderek tindak lampahe Nabi ning uga perang karo hawa. Nggih napa mboten? Wong salat jamaah ki termasuk merangi hawa nafsu. Monggo dingendikake Kanjeng Nabi perang sing paling abot niku merangi hawa nafsu huwa jihadun nafsi niku paling abot. Mila nek lamun kula sampean ki ora oleh pitulungane Allah, ora oleh pituduhe Allah arep merangi hawa nafsu ora bakal bisa menang. Iso menang nek kula panjenengan oleh pitulungane Gusti. Kok ngoten tak kandhani Kang aja omong-omong. Nek wong kados kula sampean iki suwe-suwe tuwa to. Nggih napa mboten? Suwe-suwe tuwa. Ning jenengane nafsu sing teng jerone awak kula sampean sak jege ora gelem tuwa, Kang. Mboten gelem tuwa. Nafsu niku mboten gelem tuwa. Buat awet pasang karo Allah nang kene iki nganti kula sampean mudar mudar. Mati ya.
Iki nafsune iki ora gelem tuwa, masyaallah. Bareng tak buka Qur'ane tak temokake ayate Allah pancen le dawuh mungal ngeten. Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kowe aja nemen-nemen ngene iki ya. Cara ngendikane Gusti Allah ki wa minal laili fatahajjat bihi. Mbok yo nek bengi iki le tangi jam 3 tahajud. Wong kowe iki wis meh mati ngono ya. Iki Gusti Allah le ngendika kira-kira kula sampean ki meh apa urung? Meh apa urung? Sing urung ngacung. Aku tak weruh wonge. Kabeh iki wis meh. Nggih napa nggih? Tiyang niku sedaya calon mati. Mula Allah le dawuh nek wis pancen wis rumangsa tuwa monggo diperlokke, diperangi hawa nafsune nek bengi iki legakno tangi. Perlu ngopo? Nguyah. Nggih. Ngopo? Ya nguyah, tangi turu ki nguyah dhisik. Nek wis nguyah ki aja dindrek ngono. Nek wis nguyah cewek. Lek wis lebar cewek wudu. Ngono. Lek wis lebar wudu njur nganggo pakaian sing nutupi ngaurate. Lek wis njur jikuk sajadah dijereng madhep kiblat. Njur sedekap usoli sunatat tahajudi. Ngono kuwi kersane Gusti Allah. Paham napa mboten? Kula sampeyan iki wis mangsane. Arek kapan jajal? Wong Kanjeng Nabi niku ya suwane dumugi seda 23. Iki lah ya wis ana ta sing punjul saka 23 umure. Wis oke ya. Nek ngono sing paling enom kula nggih. Ya. Ah kula niki nek delok hitung-hitungan taune umure ge 24 tahun kok. Kanjeng Nabi 23 seda, kula ge 24 tahun. Punjul 50. Ya. Lah niki mulane monggo awake dhewe niki wis mangsane. Nek nganti kula panjenengan ki ora iso merangi hawa nafsune, ora iso ngalahke hawa nafsune, kula panjenengan iki mengko nek seda sak mangsa-mangsa mesti bakal tekanan getun sing ora ana rampunge. Kanjeng Nabi le dawuh kabeh wong mati kuwi getun. Mamin mayyitin illa nadim. Kabeh wong mati getun. Wong mati ora ana sing ora getun. Kiai nggih getun-getun. Ana sing mboten kiai nemen. Ya ta ya. Kiai yang mati getun kok. Apa meneh sing ora tau cewek, nemen lek getun. Min getune beda-beda, nggih. Nek getune wong ahli ngibadah mati kuwi getun mandang weruh nikmate Allah sing diparingke kuwi getun le kurang mempeng biyen gek uripe. Dadi getun le kurang napa? Kurang nemen mandang weruh nikmate Allah. Ha nek getune wong sing ora ibadah kuwi mandang begitu mati weruh siksane Allah abote kaya ngono getun biyen kok ora nglakoni ngibadah mbok ora kitung sepisan Selasa kita ngungak. Senajan getun kaya ngono wis ora iso dibaleni wis mati kok. Nggih napa nggih? Usul bali long donya ora bakal ditampa karo Allah. Wong tiyang sing getun nang alam kubur, getun mergo nampa siksane Allah kuwi do bengak-bengok usul karo Allah kon njaluk dibalekke nang alam donya kok. Ya Allah dawuh dhewe nang Al-Qur'an. Jajal sampean buka Al-Qur'ane lak ana. Mandang disiksa karo Gusti Allah terus nangis. Sambat sebut Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihan. Gusti mbok kula dibalekke nang donya tak ngibadah nek Selasa tak ngaji ora ketung karo getun. Nggih napa nggih? Alhamdulillah.
Tegese wong iso ngantuk kuwi oleh nikmate Allah. Leres napa mboten? Wong ngantuk kuwi nikmate pol. Ora kelingan apa-apa. Ngene napa? Lha iki tiyang niku nek nang alam kubure kok nampa siksane Allah, le matur karo Gusti Allah, ya Allah Gusti kula nyuwun dibalekaken teng alam donya, tak tumindak ngamal ingkang sae Gusti. Ning langsung dijawab karo Allah, kalah. Ora usum muni ngono. Tegese ora usum ki ora usum wong mati kok bali nong. Sampeyan wis tau menangi? Ora. Kae sing ngandani kubro siswa kae to. Gak wingenane kae sapa sing nonton kae. Krungu apa ora sampean? Wah, jingklak karo muni. Wah, ana wong mati bali nang donya. Ngono kae. Nggih napa nggih? Pancen ora ana. Dadi kula sampean usul arek bali mboten saged. Mula monggo bareng-bareng pupung awake dhewe kabeh sedo diparingi urip, muga-muga iso matrapke uripe oleh ridane Gusti, bisa kebenaran amal ibadah. Nggih monggo bareng-bareng awake dhewe nirokke tindak lampahe Kanjeng Nabi, lek salat direksa kanthi berjamaah, diusahakake. Nek bengi diajari awake dijak tangi perlu nindakake napa? Salat tahajud ora ketung 2 rakaat. Engko nek wis salat turu meneh luweh. Ya. Ning ora ketung 2 rakaat iki diajegake. Walah wong ki nek gelem salat 2 rakaat salat tahajud. Gusti Allah le dawuh. Masyaallah. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab ataka rabbuka maqamam mahmud. Wong ki anggere ahli salat tahajud sok nang akhirat karo Allah arep dipapake nang maqam mahmud. Maqam mahmud ku maqam sing paling apik, paling nikmat nang swargane Allah kono. Kepengin apa ora? Ya wis ora lek do mati. Ya mati ngenteni timbalane Allah. Nek sampean nek mati kesusu ngendat ya malah ora tekan swarga ya. Nggih nggih. Wong mati ngendat ki ora iso mlebu swarga. Apa ya kono ibadahe kaya ngapa nek matine kok ngendat ora iso mlebu swarga sebab matine mati suul khotimah. Wis awake dhewe garek pasrah karo Allah, dedepe karo Allah, bareng-bareng do donga dinunga.